Putra Taman Pahlawan terus ngiringane nang Taman Kanak-kanak. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, dicopot. Ora oleh to. Ngligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki tau ndelok toprak ora kowe iki. Wayang kedirinan ora apal lakon Panji iki ngligo. Panji asmara bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda ta? Beda. Waduh apik to. Sae nek niki tetep sae. Lho, Mas. Mas, Kok iso dekne kaose lho? Iki toprak dudu wayang kok gawe kotang Antara Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman pra isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepet bocah kok ora. Ngono ki ya ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatat jan igone pating pencotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekarta sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone malah untune sing maju kowe iki. Ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi Sekartaji. Weh. Cak manapun Kakang Yayi. Neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. Piye tak iki kok isa? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang alus. Lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kaya ngene aurane. Aurane ngene lho tak anane. Mustikaning jagat. Nah, bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nalama mani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono kok. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Toprak siswa kok goblok ora umum. Wah, ketoprak ora iso. Toprak kok Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. Yayi. Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho Mbak. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masya Allah. Adik Victor. Nggih, munggah mriki Mas. Alhamdulillah. Sak menika kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adik Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, ini Tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, ini Tor. Tor, kene. Nah. Masya Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun Mas? mulai zaman Borobudur Mas. Pirang atus tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah-walah jan. Ngene iki genep 20 no nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel nek ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Nah niki seksi Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakean sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili niki. Wah, awakmu nyekel kendang ya ning kono ning kendangan kono. Iso to kendang? Saged. Ya kono. Mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo Kak, dadi gandruk. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Kene-kene, Yayi. Siramu bak ora lho wong kok terak angin kok ngleyang ngene iki jane ora enek bobote mangan kerupuk mau.
Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digawa kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Andreng. Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes ngono lho. Lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho, Arep nguyuh piye to? gandrung iki yo Lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatut Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatut Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergiwa. Pergiwa kok iso. Iya. Atut runtut tansah Alah. reruntungan kene nyanyi ndak pangku. Ladalah. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya jelas luar biasa. Aprae bantri le. Ayo iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku dhisiki ngene le. Menang kowe ndal berarti Menang aku. Alah. Iya. Menang sapa ndal karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung. Duk, Awas kowe. Duk. Apa? Kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Balak sik kira-kira. Wah, Piye to? Enekmu gak celi kleru. Ngapur. Nakal wi jarak kowe. Nakal jarak kuwi. Jarak kuwi. Jarak kowe. Sopo, Mas? Nyapa? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar wis tau ngono wi, Rum. Hei! Wo. Mas Mondol. Kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang emek ngono. Iya, Sopan nggak santun, sobo Tata sito, krama. adab ketimuran, tata krama. Tarane. Misalkan, cara megang, iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. Nah, ini toh. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lagi megang piye, Om? Ngeten. Lho, ngeten lho, Mas. Dah balik. Ngeten. Ngapur kowe. Contohnya piye Mas Yudo? Ngeten tok. Lho, cara arep ini. jamil janggut. Lah nek mau cukup ngene tok. Lho, ngene tok. Ora perlu kok ora elah, Mas. lah kok malah akeh kowe? Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok nggo nyewak. Balah, nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei! Aku bariki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku nesu. Nesuno. Wong Ora edan. kuwi mau ki ben delok wayang ya, Om ya, wi mau Biasane berperang nek iki. nek tanggapane budal 3:30 jam 8 lah kok jam 3:30 Masa ta? matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Makane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Bubuk manis. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Asline apa, Ndol? Asline weanan karo Elsa lho. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? Aku- HP-ne ndi? Aku HP-ne dilokno. ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora Ben konangan. konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Kelakuane dalang-dalange ngono kuwi. Lagi. Lagi. Iki sayang iki. Loh, sayang ki sapa? Nah. Ndi kene. Ndi, Kene, oleh. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ning kono. Ya sayang Iki ndi. sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang kena fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Oh iya, anake aku lali aku. Sing mau lho anake Ya, gak boleh oleh. iki wis. Wis wis. HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayu neh Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yang mungkur jeneng tok Mas Mondol bae ganteng ya. Aku pancen ganteng.
Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Lah jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mondal. Iya. Dodone sampeyan yo. Lho. Dodane dilus Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan dipanggung kan untuk umum. Ning panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik Untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa karo Mas Mondal biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Menit pertama. Soale kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Enak yo. Enak tapi suwe-suwe ya keju. Mantane dhek L300. Wis L300 Ya Trep. Iki lho Mbak Niken sampean ngenek nek lapoke. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus Wis ora gede dadi apa? Maling. Mantri. mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slewentik bisa tak selentik lho. Kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, tak patak desem. Kayak Bojonegoro kowe. Kita duwe pacar Bojonegoro ya. Ya punya no aku pacarku ya di mana-mana Ya, ya Om iya ya. dong. Apa itu pacar cuma satu ya satu. kurang ya Om. Kuno. Ngapa melak-melak? Iso jentak. Bisa melak-melak. Melak. Berarti pacare kono luwih akeh Luwih ya Om. ya. akeh. Padahal lak dhewe mau ya gur guyon ya Om. Krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden. Ora, ya ampun. Dalang ya ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane Makane kok mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek dinanti penting botole mulih ngono lho. Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirane bludrek, pikirane bludrek. Lho, misale pikiran budrek, lho dijak guyu. Jak Dagel guyu. Maratuwane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo Upamane Mas, belanjane kurang. Blonjone kurang. Mas aku nyuwun cincin. Jaluk cincin. Pokoke beneran jaluk apa disuluki terus. Oh ya enak Mas aku. Ayo ganti Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut, hup. Nah, iki lho. Sak rambut, rambut, hup. Lho. Terus. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Rate hop. Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Aduh, ora gawe hup, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingetenke brujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki. Omongane mesti Wis. Kok iso keceret. keperwujud bae. Mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut. Lamun
adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampeyan nek malang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong bocah kringete kaya solar. Aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omong ate nyanyi. Sampeyan sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho. Ntar iso apa ora kowe? Sampeyan rada rono. Lah, Dagelan kok diselentak. kae to kowe iki. Minggira kono lho kowe iki. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan Yayi, mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjaluk bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi apa ta? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora kuru-kuru. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul bathukmu nyelo cendan dendak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu banggir tak sawang pasuryanmu katon glewu bisa ora kowe cangkem kaya baduk sumur ngene kok Baduk sumur. Yayi. Heeh. iki lho Rambutmu kang ngemak bakung. Terus Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede-gede. tekan bokong bareng. ikar bokong jambe piye to Aku angger keserimpet untu yo ni. rambutmu Kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. ngene lho lambene ngisore dindul ngene glewu Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Kene Yayi. Siam bakal tak glewmu. kabeh Kabeh glewu. Yen cedhak tansah mulat. pripun swantenipun Sae Mas. kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung Kae nyeluk Mbah Kung. Terus Sida Delokan larasmu lho teko ngene. asih turu. Tuhu terus entek wong terus turu. heeh. Pindho. Mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. mintuna Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. ayo nimas bareng ana tepi wajib. lah nyapa dadak wajibak iki lho Lho padha karo bak mati di akhir ayat. jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek Wajib nek senep senep nek Pak Asop asob nyidam terus itu asih bebrayan. luar biasa. napa niki lajenganipun Ben dikancani ya Mbak Nika. nggih dipun kancani Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Mbak- lah Astabrata. Esek-esek. Ning endi nggonku goleki. sing kendang kok telo godhog Kepengen ketemu. Senadyan adoh tak parani menuruti Mergo anak kuwi dudu
investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncenana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake. Wah ngono. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana nek ora roh karo agama, jedot cara Blitar. Wah ngono. Rugi. Ayo ngestokake dawuhmu. Angka 3 kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis 3 ki tercakup wong tuwa wis ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anakku wis mandiring pribadi iso nata urip dhewe. Wah iya. Iya ya Mak iya. Ayo ndonga bareng-bareng, Nak. Muga-muga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Sesuai dengan motonya, bersatu, bermutu, nomor 1. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti Negeri 1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, sing memprioritaskan babakan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme? Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang. Ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya Mak iya. Iya.
Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh iya. Wis intine kabeh ya wis roh. Ngono. Murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti. Saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan. Tanggal 21 ana Jalan Sehat. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah iya. Iya ya Mak ya. Alhamdulillah alhamdulillah. Nduk piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lelipur, paring hiburan ora ngembongake awake dhewe. Ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Ngono, Mas Yuda CS. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh ngono. Jumeneng. Sepati cok. Kutang tang tak tang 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 ya. Turun. Musik ta. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya, gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. Iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Kok iso tekone Keri lho Mas. Teko Keri aku bar tulung agung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delalake cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok Mbak. Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki jaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya adalah orang pertama ya. Kamu kowe pacare Akbar pertama ya ning semasa. Nah, terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone gak karo aku.
Lah sampeyan iki mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan yo ndak mungkin. Lah gitu kok jarine ndak apa. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, wis pakai yang ini. Wis ngabari Mas Ardi kemarin wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Mayah teyus. Wis ning kene ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen? Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa no. Sapa? Duh win anu. Oh ora. Ngene lho ngene. Aku kan yo tidak pernah to mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lho gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan iki kan biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA. Ulang tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dek itu di bawah naungan Pegri. Mas Dek SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke. Semasa ya Mas? Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua, terus apa nih ya semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya, amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nak bermutu apik banget. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk di depan, Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin.
Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best ya apa? Wis lulup the best iki lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, Bapak Asop. Ngene ya, Dik Niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Iya apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Ora ana ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Oh lah, yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi kok? Lah sampean sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing iku aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan ning Semas